Main game sinyal ngelag, susah sinyal saat live streaming, atau internet nggak tenang gara-gara sinyal sering hilang? Main game ngelag temen saya. Aduh, sinyalnya mendikit. CDN solusinya. CDN satu-satunya SP yang memiliki server GGC dan VNA di Indramayu dan Cirebon dan didukung oleh tenaga ahli di bidangnya. CDN, Wifi rakyat, kualitas pejabat. CDN, Wifi Nenani. Abijeng, Nuk Nani, uwis ya aja lo ngajak Nani ketemuan maning. pernah ngapa Nuk? Apa serumit kin? Hubungan kita wong loro. Percuma lamun dilanjutakan gak? Kita wong loro ku beli bakal dadi siji. Nuk Nani ora yakin ning Abijeng. Nani yakin ning Abijeng, tapi Nani ora yakin ning keadaane Nani. Selalu kayak kon. Ora yakin keadaan Nani. Tapi bakal ngomong keadaan apa? Ora jawab. Apa kenang keadaan Abijeng? Wong ora duwe Nuk. Wong ora gablek. Oh, berarti bener. Kun alasane. Wis ya Nani buru-buru. Sepisan maning lupa kakak Nani. Tuli tulung. Aja lo ngajak Nani ketemuan maning. Ora bisa. Sampai kapan baik Abijeng ora bakal lupa Nani. Karena Abijeng sayang pisan Nuk Nani. Abijang tulung ngerti ya Nani, Abijang luru abay wong adon sejen. Abijang pasti bisa luru wong adon sejen. Bahkan sing luwih baik dari Nani. Jawab Nuk. Sira ngomong kayak kon dipaksa wong tuane sira kan? Jawab Nuk. Jawab. Nuk. Nuk Nani. Nuk. Bocah ya, ngomongnya tambah terus delat. Asih sampai sejam dibalik-balik. Wis lah kamaning Kakaji. Pasti ketemu koraikan. Maksudnya memilu bijeng ta? Ya iya, siapa maning? Lamun iya kayak kon kah? Kudu tak kurung di kamar bocah ni. Berarti bocah lebih beli nurut wong tua. Bocah ya, kon aja hubungan karo bocah kun maning. Bocah kun lu ya, masa depan beli jelas. Bocah dielingna, ditatangani wong tua. Bari uripe enak. Masa depannya jelas, tapi beli gelem malah milih bocah lanang sing masa depannya lebih jelas. Pak, encang, telepon Nadira, ngkon balik. HP-nya ora aktif, Pak. Ku Kakaji, sengaja HP yang dipateni, bari lah kasih ganggu. Loroan karo raikan nih. Aja sujon dikit nih, pokat lagi karo bature. Sirane kan ngeloni baik. Encak nasihatana Adinira, bari nurut nih wong tua. Pak, Sira kan ilok kayak konon. Encang, kejadian Sira lu, cerita kakak dengan Adinira. Bari nurut nih wong tua. Iya, Pak. Iku bocah lu. Nan, sing di Sira lu? Ada sing ngomong batur, Pak. Batur siapa? Ya batur, Pak. Alah, kari ngomong baik terus ketemuan karo raikan. Ku menang baik. Berarti iya kan harus ketemuan. Wah, Sira lu wis wani nglawan wong tua ya.
Wis pirang-pirang bapak ngomong, ajak ketemuan maning karo rai kuwen. Lan wisana hubungan karo bocah kuwen lho. Kita tak beli nurut. Kin gak pak, sing terakhir Nani kuis ngomong nih Abijeng. Wis aja ilok ngajak Nani ketemuan maning sun. Bulan mau sing terakhir, minggu mau sing terakhir, kian sing terakhir. Bosan rook nane. Nan, wis sekian sira meneng ning jero kamar. Aja menti-menti aja metu-metu kecuali adus karo mangan. Ya aja pak, Nani masih pengen ketemu karo batur. Aja kayak konon pak, aja terlalu ngekang, melas ning Nani. Ya wis mengkenen baik, bapak kaji kor pemi kaji, ora usah ngurung Nani ning kamar. Engko ipah bae sing nasehati. Ya wis, nasihatan adine dale. Si bener engko nurut di wong tua. Iya pak, wis ayo nok. Ya pak. Empu, bocah zaman ku nglawan ben wong tua. Iya, bocah kok beli nurut dari wong tuaku. Wong tua beli bakal yang sarahkan anak. Sing anak pengen uripe anaknya bahagia. Aja patah semangat, Jeng. Nonot, Iya, Jeng. Reang mau ndeleng. Lan ngrokok nak kabeh. Apa sing diomongin sira karo Nani? tadi sira ning suruh kabeh tanut. Ning permasalahan yang karo Nani. Iya, Jeng. Sebenarnya tanpa reang ndeleng lan ngrokokna obrolan sira karo Nani. Reang wis bisa nebak endingnya bakal priwe. Maksudnya sira? Sampai kapan bae wong tuane Nani ora bakal ngrestui anake dhewe hubungan karo wong lanang sing ora duwe atau ora gablet. Kenapa sira bisa ngurus adukun? Karena sedurunge sira reang dikit sing ngalami, Jeng. Ngalami? Maksudnya sira pernah ada di posisi riang ta? Iya, Jeng. Sira weruh kakangnya Nani sing aran Ipa. Iya bro. Kun pernah menjalin hubungan karo reang, Jeng. Ai, tadi sira pernah dihubungan karo kakaknya Nani. Iya, Jeng. Mangan reang apal pisan endingnya ning hubungannya sira engko bakal priwe. Karena reang ngalami dhewe. Tapi sira jauh hadir, Jeng. Reang pasti mendukung sira. Cukup hubungan reang karo Ipa baik. Pengen sing dipaksa pisah. Sira karo Nani kudu tadi siji. Sira sayang Nani kan? Iya Nuk. Riangku sayang pisan ning Nuk Nani. Bagus. Ora bakal ana maning hubungan sing dipaksa pisah ning wong tua. Sira kudu yakin atas apa sing diperjuangkan ning sira. Iya Nuk. Kesuhun dukungannya. Iya, Jeng. Bareng-bareng. Sira kudu tadi siji karo Nuk Nani. Kenang apa sih mbak? Bapak kaji karo mimi kaji kayak konon pisan. Ya sabar no. Kalau niku watake untuk sira. Karena mimi kaji kor papa kaji kan masih nganggo budaya bengen. Termasuk milih jodoh nganggo anake. Nganggo budaya bangun. Maksudnya priwen mbak? Ya bengen kan masih anak istilah paku. Bakal beli papak ya beli di aku. Kun ku berlaku nganggo sedulur lan jodoh. Misalnya wong sugih karo wong sugih maning. Makanya hubungan sira karo Bijeng ditentang terus kan? Karena Bijeng wong beli duwe, makanya beli pantes jadi laki sira. Oh, jadi kayak konon ya mbak. Iya no, karena sedulur sira baik dikit sira ya kononku. Pada bakal yang baik pak. Maksudnya Baik gak pada, pengen tuh pernah ada hubungan kalau wong lanang. Tapi wong lanang pun kok wong beli duwe no, akhirnya dipaksa pisah. iya tambah. Kapan kune? 4 tahun yang lalu no, waktu kun aja ninggalakan Ipah ang, tetap dampingi Ipah. Iya, no. Tapi Noki pangurudayakan priwe perlakuannya wong tuane Noki paning haang. Iya Ipah weru ang, tapi Ipah mau pisah koro ang.
Iya, nggak kepengen emang konon. Tapi kenyataan, orang selalu sesuai karo keinginan. Karena semakin kuat perasaan kita wong loro, semakin kuat pula wong tua dan Noki misahkan kita wong loro no. Boro-boro bisa jadi siji. Kang ketemu bekudu betul-betan, kudu kucing-kucingan. Apa Noki ora pegel menjalin hubungan kayak kenen? Ora ang, Ipa ora bakal pegel ngejalanin hubungan mengkenen. Karena sampai kapan baik, Ipa bakal sayang balik ang nonot. Walaupun kita wong loro, ora bakal jadi siji. Iya, Ipa ora bakal kawin karo wong sejen ang. Lamun dipaksa kawin karo wong lanang sejen, Ipa bakal kabur ang. Kalau bocah lah Kak Haji. Cocok bilu, ketemuan karo ikun. Ayo, Jaga perasaan ang nonot anggo Ipa ya ang. Ya Allah! Peluk-pelukan nih ya. Nang, sampai kapan baik Reyang beli bakal ngerestui sira? Wis, aja gua anak Reyang maning. Kok mengkonon no ceritanya. Oh, dadi bengen Mbak Ipa pernah arepan kabur sing Uma gara-gara dikawinaken karo bos bodolanku. Karena Mbak Ipa ku wis duwe janji tak karo Mas Nonot. Iya nok, makanya kejadian kuat aja sampai terulang nih Sira. Sekian, Mbak bakal dukung Sira nok supaya nasibnya Sira orang kayak Mbak Ipa. Iya Mbak, makasih ya Mbak. Bijang beneran sayang Sira kan nok? Sayang pisan Mbak. Bagus, semangat ya. Iya. Nyaki Pak RT aku piye? Ya, kesuwun. Oh ya Pak RT, biji aku masih ada hubungan karena Anita. Masih, Din. Padahal Mbak harus tak nasihati, tapi ngomongnya lo, nong nani gak pada baik jadi meneriang. Pak RT baru beli nih kakangnya Nani. Budin ora bro. Ih Pak RT ya, dadi Nani ku Pak RT. Dua kakang wadon arane Ipa. Pada baik kayak konon, bengen ku dua hubungan karo bocah lanang, tapi ku beli direstui nih kaji wajlam. Soalnya ku wong lanang ku wong melarat Pak RT. Barang prinsipnya wah kaji wajlamku. Wong sugi kudu karo wong sugi maning, makanya milih mantu gak kudu ndelang bibit bebet bobot. Baka ora sepapak, sepira demenega, angger dikokon pisah Pak RT. Kakangnya Nani Ipa lho, sampai pisah karo lanangane. Padahal ini kuburu Pak RT. Wong loro kuis pada demene, tapi angger bae dikokon pisah. Iya, Din. Kenang apa ya? Wong suki ku pada kaya konon. Milih mantu, kudu kalangan wong suki maning. Bagian ora kenal, ora demen ga, ya dipaksa-paksa. Sing akhirnya nyiksa anak, gawe anak tertekan, lan nyiksa batin. Arep ngelawan, wedi durhaka, nurut bahaya uripe tersiksa. Karena kudu jalani rumah tangga, karo wong sing ora disayangi. Ya sangkane, Ipa sampai kini masih dewekan iku Pak RT. Karena beli gelem dijodokna, bengen sampai kabur gara-gara dijodokaken. Lu, kayak konon lu tadi ini ya. Pak, yang harap itu dipit ya. Tinang, Arep mau ngerok Nani. apa sih lu orang kampung? Sebelum gue nak mani harus setuju ya, tidak mau karo Sira. Tapi Sira ini kata ketemu karo Nani baik. Orang setuju sih Pak. Yang aku nyerah Pak. Orang baik Pak. Yang bakal nyerah Pak. Yang bakal memperjuangkan Pak. Wong wadon sing tak sayang ini Riang Pak. Perjuangan umat di sini sayang Sira Kodina. Tapi Sira kudu kemampuan. Nani karo Sira ku aduh nang. Bagaikan langit dan bumi. Nuk nani lah anaknya wakaji wajlam. Wong sing paling suki. Sementara Sira cuma anaknya RT. Sadar nang, sadar. Riang sadar Pak. Tapi apa Riang? Sing cuma anak RT. Orang berhak bahagia. Orang berhak memperjuangkan keyakinan Riang dewek. Jaluk tuangannya Pak. Riang pamit ya Pak. Assalamualaikum. Ya Allah,
Tolong lancarakan apa sih lagi diperjuangkan dengan anak kereang. Karena pada dasarnya anak kereang cuma lagi memperjuangkan jodoh nih. Semoga Nok Nani bener jodoh anak kereang. Amin. Ayo Nok, Bertiga sayu bae ayo. Aduh, jaketnya adem sore-sorean. Nih Pak, pakai undangan dikit ya. Kondangan. Masih ngajak Nani. Iya, bocah aku kenal Nok Nani Pak, makanya sekalian diajak. Oh, ya wis. Nan, si nurut tingkah Kang Ira. Awas, macam-macam nih kan Nani. Iya kami. Pak. Terus Adi ini lia. Awasan nih kan Nani. Kau nih kan bijeng maning. Iya Pak, saya maaf dikit. Ya. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Not, sit mau tadi gini. Ya sengit mau Jem, tapi ya orang apa lah. Iya maaf Not. Soal Riang ku ya, ditakon dibit bapak Riang. Harap mendije. Ya takwara, ketemu karok nanis. Ya biasa, domong dipit. Terus akhirnya bapak tidak ngerti. Iya Not, Nani habis dimarahan, ketemu di tempat kin. wis Not. Ikalah, Nok Nani wis teka. Terus mana lah? Iya Not. Ikalah, dijangilah. Mana Nok? Mana? Suwun ya Mbak. Hati-hati. Nok Nani. Abijeng. Nani kangen pisan karo Abijeng. Pada Nok. Abi jeung anu kangen pisan Nok Nani. Oh iya. Nok Nani mari mina karo siapa? Karo kakangnya Nani, Endi sih? Oh, kun. Iya, Ari Abijeng sih mene karo sapa. Karo batur Nok. Hah? Batur ya ka? Oh, kun. Iya Nok. Esi Nok. Untuk kan abi yuk. Ayo, Butuh air mineral untuk acara hajatan, syukuran, tahlilan, dan juga lain-lain. A2 mil aja. Bisa harga agen, bisa harga grosir, dan juga bisa harga ecer. A2 mil. Segar alami, bersih dari hati.